Sugeng siang pemirsa. Selamat siang Intan, ojo dolanan pager to, Nduk. Lampune Bunda wis mbok pateni. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi Paling wabarakatuh. paling aja. Oh iya, berjumpa lagi di kontene Mbak Yi. Dek bengi iki Bunda Dewi iki berangkat jam piro ya, Nduk? 1:30 menawa. Ambek Pawa, Repa, Salwa, Pak O. Repa Yo, gak yo. melok. Repa melok. Ikut. Lah kuwi enek manuk nek soning kono ki lha apa ya, Nduk? Aja mbok gusak peno-peno. Lho. Peno, Nduk. Lawange kancingi ayo. Rene to, Nduk, tak jak cerita, kok angel mencah. Rene. Nah, pemirsa, hari ini Intan mau nglarisi dagangannya Mama Susi. Jere Intan ben Mama Susi atine ben seneng, Bu. Ben semangat tak larisane, Bu. Lah mbok tumbasi apa Intan? Aku ngono wae. Rene. Apa mbok tumbasi apa Intan Mama Susi? Aku ngono. Yo enek gula. Lengo. Enek roti, enek mie. Wasane lho gila. Dek ini kan buntu ya pemirsa. Aku tak nerusno omongku kok pemirsa bingung. Buyune nek ngomong mendek ora diterusno. Jadi Intan pengen berbagi pemirsa dari hati yang terdalam Intan pengen berbagi, dikasih no kanan kiri gini loh pemirsa. Nglarisi dagangan Dek Susi. Bukan memberikan sesuatu itu kan tidak harus yang jeruet. Kadang namanya orang kan beda-beda ya pemirsa. Yang penting tuh satu, paringi ikhlas. Ikhlasnya Intan membuat saya bahagia. Lho bocah iki kok ngajak larisi Mama Susi kon-koni dagangane kon bagi-bagikno. Iya nduk tak turuti. Lah jere pe mbok kancingno lawang leh Toltil. Mana? Lawang mana? Ya wis iki. Lawange kancinge kabeh ayo. Dodang budal dilarisi sampean. Ayo. Wes muga-muga niatem. Nduk dikancingi sik, Nduk. Niatmu. Muga-muga pinaringan ngene pemirsa. Wis tak pel ngono ku ya. Ya sak sandale ya mlebu ngene iki terus piye. Wis kadung teh. Wes saya dikancing ya. Nggih pun pemirsa demikian nggih. Saya tak mau ngambil sesuatu. Wes saya kancing. Wes iki. Cus. Kok ae ditekuk. Ojo wes ngene ae. Ayo golek Mama Susi. Wah, memang mek kelabangan di. Kayak cece Melani ning gone zamane film si Unyil kan apa pemirsa. Mama Susi ngono. Iki Mbah Yi iki sing nyetel radio iki, nyetel iki. Pateni. Mama ngapa? Urung ayo mengarep basis anu musiknya banter. Iki musiknya sapa banter ki? Oh, Mama Susi tak kira Mbah Yi. Pateni Tan. Musiknya pateni aku ra iso mateni. Sampai sopo? Wong jenenge kejutan nek berkoleng-koleng ya. Rene ledek lungguh mbek Intan Dek ning kene, Dek. Aku mbek cabutan 2, 3. 1 2 3. Apa diji? Ojo to. Angger duwe apa kok kudu dijabut ta? Kene lho, Dek, Bro. Weh, adikku macak layu pemirsa. Wih, klambine kembang-kembang. Wih, kuwi lho, adik Sondi ketokno kok. Sampeyan kono. Iki sapa nek wayune ngono? Wes ndang ngomong Mama Susi, cedak toh ndelok mbek Li iki sing cedak ngono lho. Ya wis aku sing cedak. Dicedaki kudu mlayu, wis ndang ngomong Mama Susi. Mama dicedaki. Kan malah koyo ngono lho. Emoh tak cedaki aku emoh koke. Wes ndang dikene Mama Susi. Tak larisi. Lho ape dilarisi. Sing bagus ah, Mah. Piye? Iki, Mak. Tak larisi, Mah. Tak larisi warunge. Alhamdulillah ya Allah, matur nuwun pemirsa, Mbak Intan, Mbak Yuni. Padha-padha, Dek. Muga-muga lancar rezekine ya, Dek. Amin, amin, Dek. Semangat.
Sik Dek. Ibu Dewangi. Sik Duk, aku tak pikiranku ki memang terbersit ngene. Sampeyan ki Mei ya. Juni. Lho Dek Dewi Joy. Iya kan aku sama Dewi sama. Nek Dek Dewi kan sesuk tanggal ngene. Nek sampean tanggal sakwise. Aduh aku Kenapa? Mama Susi mbok kado apa? Tidak tahu. Duh, piye itu? Tidak tahu. Wis ngene Dik ya, iki Intan duwe niatan dalam hati pengen nglarisi dagangane sampean ben supaya sampean lebih semangat nek dodolan. Muga-muga tambah laris ya Dik ya. Makasih Mbak Intan, makasih Bu Yuni. Sama-sama Ya, Dek. Mek Mama hanya bisa terima kasih ya. Wis gak iso ngomong apa-apa ndak tekan dindi ya wis ya. Iya Wis, Dek, muga-muga pokoke tambah padha lancar, rukun, padha barokah apik. ya. Amin. Doa apik muga-muga yo balik apik. Ya sama wis bar kabeh. Engko ben dikulakno tan, Mamah ben kulakan sebentar. Nanti jam 11 datang. Iya. Engko dadi dibungkusi ning kene gak apa-apa ya Dek nek gak panas. Engko bareng-bareng mbek Mama Susi. Sama Mak iya. Sama Mak Jah tak hubungane sih. Maknya nanti bisanya habis beduk. Gak apa-apa Kan berbeduk gak lah. kesusu, Mas, Ora Teh. kesusu. Ya wes mah nang melanjutkan aktivitas. Terima kasih, Oke, Mbak Intan mau melanjutkan sarapan. Iya. Oke, Sarapan apa cus. Mbak Intan? Belum tahu. Belum tahu Mama Susi. Mama Iki sih mang belum masak. Denes di serondeng kok ya Tan ya. Aku yo urung masak. Intan punya serondeng Mama Ada Susi. ibu ingat hari itu aku marah nih. Aku ki malah ora eling kok. Nek Dik Dewi ki lak wis sampean iki. Sampean di Jadi tanggal berapa? Iya. Sampean ki 23, Dek. Iya. Oh iya, bener. Iya wis tuwek. Sampane yo tuwek aku leh, Dek. Sampane kacek 2 tahun mbek aku. Aku wis 50 sampean berarti 48. Dek Susi 40 itu 48 ya, mereka. Dek Dewi 40 piro ya pemirsa? 40 papat ya toke. Tuwek dhewe aku. Wis tak gawekne. Maem ambek serondeng. Oke. Wis tak dongakno muga-muga Intan rezekine tambah lancar, berkah, barokah, aja gampang emosi, ya Dok ya nek dikandani ibu dirungokno ya. Ibu ki ngandani Intan ki supaya Intan kuwi sampean nek pinter ya tinggo dhewe. Salah ya dibenerke. Aja dadi wong sing tukang emosinan. Nek dikandani ibu, uga. Ngono kuwi gak bagus, ya. Nek dikandani nek mat, uga ngono mbek nyempreng kok lombok jempling ngono lho pemirsa. Kuwi jangan. Wis tak gekno maem sik ya. Lah iki kok ngenteni ngadahi kan ijik awan berbeduk lah ya. Ngenteni awan berbeduk kan daripada ngenteni gawe syutingan berbeduk, iki gawe syutingan masakno Intan. Ngono ya, Duk ya. Iki mine tak kecapi. Terus tak kei kopyokan telur. Engko Mama Susi ben blonjo dhisik. Nek sing koyo minyak, gula ngono kuwi jarene wis dipesenke sales kan. Sing nggone dapur mbok pengen golek apa Mama? Mie mungkin. Gak usah pedes-pedes apa pedes. Gak usah. Gak doyan. Tak doyan. Tak bumbuni sing agi lho. Maca ya ketoke lho. Ngendi? Ketoke iki mana gue ibu cari lho. Ketoke lho. Nek apa? Nama bucare. Senang wae. Tak buat sik. Ini cari ketoke pesenan nduk Tan. Wow. Kulit seger ya Duk Tan ya. Ki nek duwe ngene iki lho, Duk. Nek pengen bengi-bengi pengen Gawe mie. pengen nggih mie. Nah iki wis ora kan yo, bengi wis pol gak. Ya kuwi mau jam 6. Nek kadang bengi ngoleh mungkin entar wis minum air putih hangat. Kol. Karo toge lho. Dicuci. Nah. Terus kayak wortel ora? Ini nemu ini kae.
Tak eloknya kan. Ini adalah namanya Seledri. seledri. Tak kangkung. Siapa deh? Iku gak jenenge ora kangkung. Sing dicedeme ibu. Oh, gak kagum. Tak kei. Iku mang ibu neng Mbak sapa mang Mbak Yana. Petuk Mbak Yana ibu. Iya. Mbak Yana Heeh. Tapi ATM ora iso. tidak bisa ATM. Ini yo gune ATM Intan ini ya mau. Heeh. Ciperus. Heeh. Mulane segera diurus. Heeh. Harus sama Intan Bu ya, karena kan semua namanya Intan. Iya, namaku Anjan. Loh, Mbak, sampai nanti nek nabungin tak sama Intan. Iya ya. Salah. Aku yo duwe tabungan tapi ora tau diisi ya. Yo Intan. Ketemu kanca sapa Mbak Nia ndek iki kan? Walah berarti ning-ning kudu ngajak Intan ya Mbak, wong namane Intan sih. Nggih ya. Berarti wong trek yo nggone Intan. Engko sayurane bagi tadi. Enggak apa-apa. Terus disambi ngepipris ngeten nak mengke asal durasi to pemirsa nggih. Engko terus meneh disambung nek wis nek Makjah mbek Mama Susi, engko bungkus-bungkus pesenane Intan. Engko sing nyoteng kok aku ya. Intan sing nyoteng kok. Iya. Lho Intan gak melok bungkus sih. Gak, aku sing nyoteng ae. Lho, iki besok Tak apa-apa, mah. Sing nyoteng. pemirsa ndekne mau pemirsa. Nah. Kupingku tek lara iki ya ya. Iki ceritane buntu aku Ini cerita ya. sakit, ini sakit. Kepala pusing. Wis pirang-pirang Aduh. 2 minggu lebih pemirsa ya, anting-antingnya lagi temok. Heeh. Biasanya ki ora sengaja ning kamar mandi, mungkin ora ketemu. Ya. Lagi ketemu toh, lagi ketemu akhirnya terus dipasangno, pas dingenekno ki terus buntu. Aduh ki piye. Engko nek gak sampai buntu. Kayak Mbak Indah ya. Iya, Mbak Indah ora buntu aduh. Tapi Mbak Indah ora gelem anting-antingan. Engko nek sampai buntu kudu nyelukno Pak Bambang. Pak Bambang kok jadi basis. Menteri apa Mantri Perikanan kuwi. Oga sing Pak Bambang suntik merah oga. Ya. Pak Bambang sing omahe kono. Pak Bambang dok ya. Iya, nyelok Pak Bambang dok ambek Pak Bambang Perikanan kuwi nek sampe kuwi buntu kupingmu. Gak percaya nek kono pemirsa lah. Mbok ya. Ya ora. Iku mau Ya. So, kok umuk. ayo cuma. So, aku mau. Umuk ini lho pemirsa. Apa? Majas hiperbola. Iya, Genemane tuh. iki genemane diluweh-luwehno. Yuk, masak apa? Alah, kok iki masak apa? Aku iki lho dino masakku daging semut 2 kilo. Ngono kuwi jenenge umuk. Utawa nek geneman berlebihan. Nek mungkin pemirsa yo nek cara zaman saiki zaman modern niku nek ngarani alay, lebay mungkin kuwi lho, mungkin lho yo. Nek biyen ki umuk, jadi umuk iki berlebihan ngono. Urung panas lho, Bu. Ya, Bu. Sarapi iki nek rondel sarap. Bu, urung panas sih. Wes lah. Nek ditinggal umuk iki alah usul. Bentar. Bu, coba, Bu. Gila. Bu. Wes, Bu. gila. Nah, Bu tak syuting, guys. Wes dengarin tenan. Ya. Semut iki kok yo ning ndi aku ora wani ngusir lho. Iki kadang yo ngalah-ngalah dhewe ngono. Heeh.
ora tak usir pemirsa ben. Bu iki lho tak syuting, guys. Engko milih Delok, masukno kene. Lho delok. Iki langsung cus apa enggak? Tane aja mbok tus. Cus ya. Aja genteni intan. Bentuk durasi, mbah piye bentuke, mbah bliyur mbah ora, iki pemirsa nggih. Kita selalu bersama pemirsa dalam situasi bliyur iki lho. Iki Bu. Iya, Nduk, bener. Sote lo jadi ngonokne to sayangku. Nggih bumbune nggih nek lombok iris, brambang, bawang, tomat, iki wortel. Ini wajan. Iya, Nduk. Iya, Nduk. Wajan. Semoga-moga Bunda Dewi, Pulang. Pak O dan semuanya, nek Popong, Wawa, Mas Yoyo perjalanannya paringi lancar. Amin. Nek ning Solo. Iya. Memang kok mbok sekal-sekele to. Ning Solo. Solo itu terkenal dari dulu itu orangnya itu ramah, Dok. Masakannya maaf ya pemirsa nanti kalau salah. Masakannya katanya itu kalau sana domisili Solo asli katanya dominan agak manis nggih. Betul napa salah seumpama saya salah ngomong mohon maaf nggih. Piyantune niku alus-alus asli. Iya, asli pemirsa, asli. Nek biyen aku pernah duwe Pak Lek, tapi ketoke wonge saiki wis ning kono lho. Pak Lek adike Bapak almarhum, kuwi asli wong Solo. Iku walus ngono wonge, tapi saiki ketoke wonge ning Kalimantan. Ompono kan lho Tan, wong Solo ae ya. Ompono, ijo eling. Ompono bojone Leis, adike Mbah Kong Gito, eling. Kuwi kan wong Solo ae. Walus pemirsa. Halus, wonge ning Kalimantan saiki. Terus ketemu neh kancaku mbiyen ya daerah Solo. Bu, tak balik ndine. Halus ngono. Ndine tak balik ndine. Bu, Pemirsa yang dari Solo hadir nggih. Kula lebokno to, Lil. mana? Kono Ini. iya. Iki kabeh iki samene. Kabeh lah, Guys. Wih, sik tak syuting Tan, aku mbek Ibu. Cheese. Ngene ya. Cheese. Iya. Lebokno kabeh. Nah. Lebokno kabeh lho. Oke. Wes diosahin Tan kok ngene. Cemplungin ndok Tan. Ndok, cemplungin ndok. Ndoke ning isor. Kayak garam. Garamnya secukupnya. Wes rasa nganggo gula pemirsa nggih soalnya kok pakai kecap. Bu iki lho, Bu. Ndoke. Cemplungno ngene lho. Walah, lah kok iki kulitnya katut. Walah. Apa terok sat ngono kan? Tempat sampai terok sep ngono Kak. Mak klotak ngono ya. Iki buyune gak berhasil pemirsa. Untung ndoke tak umbai. Nah, wes. Ngene. Terus iki Tan, masuk Tan. Intan ngono nyekel tempat sampah ya ijik. Nyekel apa ijik? Iki lho masukno. Wis ijik porong. Engko ae. Lho, lha iki penyemplungno sayur, Dik. Ijik sik. Ijik ning kene kena nduk rasane kamar mandi. Nah, Wes, Bu. wes nah. Iki masukno kul. Kabeh ya. Iya. Nek gak kabeh terus piye lah, Nduk? Ana banyune sik. Banyune gak tambah sedikit merica bubuk nggih pemirsa nggih. Oh, kena ndoke. Nah, oke. Wes. Oke, sip. Tambah sedikit air. Airnya banyu mateng. Iki lah, Bu. Ya, wes. Oke, guys. Kayak kecap iki lho. Sik engko nek kurang iki ana, Nduk. Dicek rasa wis enak. Nah, iki kan nyamak-nyamak kan Nduk ceritane ya ora. Nah, sekirane Aku tak ndelok. kok malah ndelok toren iki awakmu tak syuting kok. Ya wis wis ndelok toren. Apa penutupan kok Kon pagi ini kengko tuh sampai serondeng gitu. Sing ambek sing pemirsa sik duwe daging kurban dimasak napa mawon, enten sing soto, enten sing asem-asem.
Enten sing gawe serondeng lah. Kemarin tak gawe serondeng, tak bagi karo Bunda Dewi karo Mama Susi. Ben-ben nak ngresiki ngrasakno kabeh. Wis tambene sithik dok kecape dok. Wis inu iki jos. Bu torene rubuk kok. Ya wis. Sithik siprit. Siprit ae dok. Sampun wis. Wis dianu di osreng-osreng ayo penutupan. Gue tak manggon ning kene ya. Nah, nggih pun pemirsa, demikian ceritane pagi hari ini. Nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Mugi-mugi jenengan semua pemirsane Mbah, pemirsane Mak Damis, pemirsane Mas Dimas, pemirsane Mbak Indah, pemirsane Repa Salwa paringi lancar rezekine. Gemah ripah loh jinawi panjang umur, paringi bejo donya, bejo akhirat, selamat donya, selamat akhirat gitu pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuse iki sing apik to, Nduk. Nek jempale iki beda artine. Iya, Nenek Cus. Iya. Wih, nyemek-nyemek pemirsa enak jenengan karek golekno lombok jan ceplusi. Wow. Untuk Mendres dan kawan-kawan sabar ya Nduk ya, iki ngenteni Bunda Dewi biar numpuk ning omah. Aku tak gawekno bakso sesuai requestmu sing jarene mak krekut. Ya Nduk ya, Mendres dan semuanya. Cus, minggu ketoke Mbak Indah ya ape rene nganu numbasi Mama Susi ku lho, Dok. Apa nek ngarani? Mie ayam. Kok mie ayam leh, wis tak pateni. Ora mie ayam, Tun. Ceritane kan ngene lah yo. Mbak Yun, apa Dik Susi Endah pengen maem some karo kanca-kancane di maem di sini itu cuma 7 Mbak. Nek mau 7 ya Mbak genepi ya wis tak genepi. Aku yo tukok. Iya, wis tak tukoni aku, tak genepi. Gawekno 15 20 porsi. Kok gampang kok tak maem karo sapa? Kok Endah ben maem karo kanca-kancane, kok Ibu tak yo genten maem karo sapa. Lah nek cuma gawe porsi sithik kan tanggung lah pemirsa nggih mau sithik. Mbak Indah kan niate pe dimambek kanca-kancane tak genepi sisan akhirnya digawekno sok minggu. Ya wes sehat selalu nggih untuk semuanya. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo diteni yang jempolane jempale. Kayak ngene ya. Juga boleh leh. Ngene. Oke.